Daerah niki-niki basis Islam sing kusuk. Lah, cepet pondok dadi awake kudu kepak pengati-ati. Kleru ngomongne dalam agama, kuwi dirani Mas. Lek kleru ngomongne agama karo negara, lek negara penistaan agama. Pun ngetes tak asmane manten lanang mawon menanggakan nuansa religi Islami. Mas Mattison biar Mattison petinju. Muklison Buddha Mas Hakiki ya kok konco kurung ya ini wis desa konco blantek Mas konco blantek iki lho piye to lha iki lho rumah sangu iki pendopo to piye lha iki apa iki kok kandang wedhus Mas katane pendopo buri kandang wedhus lha ya kandang wedhus kok omahe apik iki karo nggonmu ya omahmu karo kandange Pak Amir tapi kandange Pak Amir jenengane Pak Amir iki apa meneh kiai iki wis ngasto Haji Muhammad Amir SEMM sarjana ekonomi magister manajemen Haji iki kok Mas Haji iki H kuwi harus A kuwi aktif C jalankan I ibadah Haji harus aktif jalankan ibadah pokoke nek wis menjalankan ibadah sing rukun Islam sing nomor 5 ya kuwi tindake haji nang tanah Mekah. Tanah Mekah nek coraku Pak Eko, iki cara sampean munggah haji. Iki sebutane haji sokeh. Kok iso? Mergo sapa ngene wong akeh. Ya ora ing sana sing wong akeh. Sangga Pak Amir, sangga Pak Haji sokeh. Ono meneh, enek meneh, sing dadi pegawe, heeh, akhire dadi haji Abidin. Artinya Mas asal biaya dinas pensiunan kalau ini tonggok kuih cawe jok kewakal kurel Mas ini pusat terus mudah haji jadi haji apa? Jadi haji aku naikan apa yang naikan? Kuih dong aku barang silah dulu halo gini ibu dosen Universitas Muhammadiyah Ponorogo itu Pak Amir itu yuk hati-hati ini pemain paling tidak dongak ini kan buat nganten muka-muka jadi keluarga sebesar kita mawat dalam warohmat enggak lo dikantuk ngomong aja sing putra sholat putra sholat pelajaran Quran hadis apa Mas Bimas? Sinerah kontening surat Ar-Rumah Al-Fatihah Sayyidun Rajim Bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litas kunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalikal ayati lihaumi yatafakkarun pucat-pucat Raisa nutriti kon boten saged sedaya kawu kula adhi. Toyo menjangi buri ya. Iku sing artine pripun Mas? Artinipun setengah tondo kuasane Gusti diciptake priya lan wanita supaya urip pasang-pasangan mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah kaya mangkono tumrape wong kang padha gelem mikir niku Pak. Dah. Apa? Resepe dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warohmah jenengan tanglet kula. Resepe pripun Mas? Ono dhewe pegatan ben papat. Resepe iki lho piye? Resepe sedadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Manten sakloron kudu ngedohi mi telung perkara, Pak. Lho, mi sedap, mi super mi. Wah, aku ibu-ibu kowe medhun. Napa mi iki panganan sing enak, panganan sing besar kok iso mbok kon ngedohi lho. Kuwi ora mi kuwi maksud tak maksud kuwi. Lah ngedohi mi telung perkara. Mi yang pertama yang harus dijauhi adalah mi suwi moro tuwa. Dosa biru kali betul dosa besar terhadap orang tua mergo wong tuwa itu pangeran sekaton. Bisa besar lu pada kan terkenal anak yang sing jalmo limpat seprapat tamat lagi batok polisi telat. Ini kedua, ini yang kedua
kedua yang harus dijauhi oleh mantan berdua adalah mi jeti bojone tonggo. Ini tidak boleh. Mi jeti bojone tonggo jangan masuk perbuatan zina, dosa besar. Zina. Mi yang ketiga, ini yang paling penting kanggo mantan lanang. Apa? Orang itu mi susune rondo. Menstruasi pancen gak iso. Ora kanggo menstruasi, berargumen. Ora gawe menstruasi, berargumen menstruasi. Berargumen. Ora entuk berargumen. Mulai SDM tuh perlu pak, sebagai seniman tuh SDM harus ditunjang. Apa? Sampai orang ngerti mas TB ini sinten mas. Ini asli gaman sokon Jambi. Ini nek karo besane Pak Amir saudara kembar pada kundule. Pecah. Ora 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 pecah karo bengi.
bekerja keras. Heh. Kerjane nggone ponorogo nyapa keras iki. Ponorogo kepala beh. Sirah lho sikil-sikil nggo sirah lho. Heh pesulap meneh. Aku batik lho. Soale wis keringet direwangi wis keringet apa ora kecut kabeh. Diwangi gulo gemak lho. Mangsamu cacine opo glundungan lho. Angel lho wis gagal sak iki Mas dibalekne. Gagal kuwi. Pamer piye nyambung gawe. Pamer isone sukses koyo ngene iki. Ya wis ngono kuwi, Pak. Prosese iki lho piye ya, Gus Tringet. Wis ngerti sapa enggak kok kira dadi dagelan to Mas nyapa. Kok tak contoh dhewe kok iso nang sampe. Terus iki Mas, iki Mbah Husi. Loh, lho. Wong dalem kok ora ora. Sapine yo siji. Jarane sebagai santri beb santri nih pondok langitan itu baru sopo anakmu lu piye kok neng pakai kok jalan gawe belakon gawe beskap jarian kerisan sinden kebayaan jaritan gelungan nah kowe santri apa identitasmu identitasku ben wong penting aku santri apa bodoh kuwi tak tato masjid kok dodone ditato masjid wong raine kaya lames kaya ngene kuwi yo pertanyaane. Loh, masjid Nabawi yo. Masak ora dodo tok. Loh, petekmu, petekmu tato apa? Tak tato bedhug. Setemu bedhug ta Mas? Buat tato bedhug santri kok. Kok iso muni? Yo iso muni ta Mas? Lah tak kuwi. Ngisore.